Ambekan sih mas, ambekan sih. Ya si sini yo, si sini. Samurai. Iyo. Oh ya, ya. Iyo. Ah. Tepuk tangan dulu buat ganongnya Pak Bu. Nah, siji ganongnya doyok. Iki cara-cara dedengkote to iki. Udah Mas. Apa? Iki nganu Mas. Cerete Mas. Iki sing gendong dhewe iki ta. Iki hamil Mas. Iki ganongannya hamil. Hamil. 9 bulan hamil orang lahir-lahir. Yeay. Oh ya. Oh iya. Menggeh-menggeh Mas jebul. Ya. Aduh kabotan weteng iki ganonge. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Yo.
Tepuk tangannya mana? Sur. Pelalang Kopo-kopo. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan. Oh, baleni Mas. Oh iya. Yo baleni. Aduh, tak ting. ngono kuwi lho. Ya, aja kesusu Mas. Ya baleni. Manut wong tua Mas. Yo. Ya. Oh iya menake susu. Demak susu. Demak dah. Ya. Demak susu. Aja iki nggonku wanita. Iya baleni. Baleni Ya, sik punya. sayang. Iya baleni. Heeh. Ya. Ya Pak D. Yo. Ye. Siapa? Yo. Oh, ya. Wah. Hoa. Ae. Ye. Hey. Yo. Oh ya. Oh ya. Os. Yo. Yang goryang siryang. Jan ganong kali ya. Dewe. Kentenan. Hae. Yo. Os. Karo nyanyi. Ya Mas. Ya Nes. Mas ganongnya arep malah dadi sinden, Mas. Oh. Ae. Os. Ya. Yo. Lo. Iya. Os. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Yo. Ya. Lo. Yo. Os. Oh. Ya. Bose marah Mas, bose marah. Yo. Diameter. Ya. Ah. Piye logikane? Siji, loro, telu, papat, lima. Kuwi jangkae buta apa jangkae raksasa?
Mas lagi iki lho Mas, ganong semeter ora ono Mas. Wah ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan, susu rondo rasane dadi tonjo. Wah ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Nyimak susune lho, cerewet bae susah. Kene. Aku ora trimo aku. Aku kok disepelke karo ganong cilikan. Ora trimo. Oke. Oh. Wow. Kan Jaya buta kakung. Kakang Mas Buta Ijo. Buta Ijo dasmu. Panjenengan kok saiki tambah centet? Apa mergo sampean saiki cerak karo Anjani? Anjani muntah-muntah. Anjani kowe gelem ora Anja? Ora apa-apa. Bojone ini los. Bojone wis tak setting mau. Tok bayar wis aman. Wis aman. Kondisi. Anjani iki 150 wae mangkat. Oh, Anjani. Ora maksud iki 150 cemekel nyenengake gitu. Aja, kowe bestiku. Terus aku harus apa? Kowe karo Milio. Nah, siji. Ha. Cile. Lupa. Karo ngopo to kowe jane asline iki? Kar milih lho iki. Milih yo. Sira Patmo 678 Nah, milih sik berbobot. Nah, kayak pojok dhewe berbobot. Bobot. Nah, nek iki kurang gizi. Aku isine nang kene. Ora. Anjane kuwi mbiyen jamane SMKI kena cacing. Oh, cacingan. Ora. Piye to? Cacing kumbang-kumbang di taman, jangan kau merayu. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau pergi, tak mudah kau pergi. Tak ku biarkan jantungku menghisap. Serius. Iya serius Mas. Iki ya aku nek ra mergo kuda cempaka aku ra tekan kene Mas. Alah padha wae kowe biyen kaya nang kene ning ketemu dhewe to. Iya, heeh. Saiki kan ade meng Heeh, kita best friend ya. Iya. Saiki gentenan aku. Oh, monggo. Mbak Yu, Kendangan ganong Mas. kendangan ganong Mas. Tutu datang, tutang. Nah, ini kan. Iki karep dikendangi Mas aku Mas. Aku ya meri karo sampean ya iso ganong, Anjani ya iso ganong. Dipadake aku ora iso apa piye? Yo bar jenengan Anjani nggih. Ya Anjani kudu ganong. Ganong, mosok Anjani. Heeh, Anjani iki mbiyen ki mantan ketrek Mas. Lah mbiyen sak koreo karo aku dadi ketrek sih. Aku ben dadi ketrek karo Anjani. Enggak, Mbak. Kocek isik nja. Alah, yalah. Iya. Cinceng yu, alah. Sikilmu kok telo ya bajila. Wulune kok gedruwo, babrak iki. Mbak, kok wis to? Mbak, Pas padha. Oh, lanang jebul. Sik, Mas.
Ayo pawange, pawange. Pawange. Yo kadang juga pabun nih kadang. Ayo. Oh. Ayo ganongan. Iya. Ora apa-apa gering, ora apa-apa belahke. Ayo. Tak arep wae gering lho ya aku ya. Yo, sesak disepot iki. Sesak mlebu sedep. Sesak mlebu sedep. Ayo. Ayo omo iki wah. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Kita joget sama-sama. Yo. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Kita panggil sama-sama. Sikok bagi dua. Sikok bagi dua. Ayo kita berdiri ya, berdiri. Ikutin gerakan saya ya. Ayo berdiri. Ngadeg kabeh. Orang ngadeg gendol. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 'Mambo, ha, mambo, ha, mambo. 3, dung, dang. Iya, niki nanggap Sekar Naron niku mboten larang, ning kualitasnya terbaik. Tepuk tangan dulu buat Sekar Naron. Aku yang megah-megah. Iki ora ana sik ngoncali po ya iki? Heeh iki. Oh, nah. Susune pancen cilik. Nganu susu murni. Leo 5.000 pertama yo. Ayo. Yo 5.000 pertama. Iki mbak nek mama yang nganu ndi? Makin jo. Oh ndi. Senangnya dalam hati kalau beristri dua, seperti dunia ada yang punya. Kepada Mbak Anjani harus banyak duitnya, karena kalau tidak punya duit kamu menjanda. Iki kok wes iki? Oh, nggih Bapak Allah, jenengan kok lagi bagus tenan to ya, Pak. Oh, hitungannya nih ya. Yu. Nggih Pak Bu niki mboten kagem kula piyambak, ning kagem anak-anak fakir miskin, kagem panti jompo. Ya anak. Wis meneng osik kowe manut aku. Niki mboten kagem kula piyambak, ning kagem sedekah wonten Kota Amarumin nggih Bu kajenge mana. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe iki nafsu aku apa piye? Mendosa tak kebak Pak. Niki mboten niki kula lebet Kota Amal nggih Pak Bu kajenge mana. Kagem Pak Kapolisan ingkang mboten nyemplungi kebangetan nggih. Oh, Pak. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok, tukon pilis, laris. Wis mudar nek ngono ki. Engko ben manak sik. Muga-muga ibu bapak ibu sik semene iki do wonge dermawan kabeh, ngenayak dhewe rezekine engko bali kok kene entuk 5 miliar. Oke. Nggih, monggo bapak ibu ingkang badhe sedekah nggih. Oh nggih, alah maaf. Ya Allah. Dek wedok mosok dek ndemok manukku to. Bu, kulot. Iki wes.
Aku ambung-ambungan ro kowe dhuwur tetanus sumpah. Kena rabies aku bar iki. Tak visum kowe. Yo. Yo, malas. Gawa sik. Dilit susuku gencoh. Edan iki aku dipateni kok ya. Mamah iki tanggung jawab jarekku suwek. Suwek tenan. Tombok. Cah iki tombok, Mah. Jarekku tombok, Bu, iki piye, Bu? Aja. Ya, Mas. Anjani. Jumeneng Dek Anjani. Seperti Mas lho Dek Anjani, Mas. Susune pancen cilik, isine pancen sethithik. Pancen cilik gedhe tenan khasiate. Lawang Mas kowe kok saru, aku ra arep geguyu. Lawang ayu, kowe malah kesu-kesu. Yo ge. Sing cilik penduduke joget Mas penonton jebul Mbak Anjani gila karo wong idiot. Hei Mas kowe kok aja ngono kuwi Mas. Mesake Anjani Mas iku tom-tomen Mas. Jangan sentuh anakku. Jangan nodai aku. Aku jijik. Aku jijik. Kamu ireng. Lepaskan aku. Kamu ireng. Nah. Urung udah metu kabeh Mas iki Mas kancane. Apa? Oh iya. Yuk Anjani dan rombongan ngadeg kabeh yuk. Kayak ndadi. Tang tak kentrang dang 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 dang. Ayo nduk. Ayo nduk ngadeg kabeh nduk. Yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane. Nggih tepuk tangan dulu buat Sekar Naron. Ayo Mas. Iyo. Oh. Ayo Mas bali. Oh ya. Oh. Tepuk tangan dulu buat kanong kita. Ya sini. Nggih matur suwun. Oh. Sia. Wes. Ayo. Kendang. Yo sik lemu.
jam. Kaya ngono kuwi yo, aku wis wedi aku, Mbak. Wes, terima kasih untuk yang atensi sebelah sini, tepuk tangan yang sebelah sini. Sing ngarep-ngarep do urung kabeh. Tak dongake sik nang kene rezekine oke. Amin. Nggih, sik nang kono. Ya Allah do bangeten to. Astagfirullahaladzim. Oh alah ya Allah, Mas. Mas kendangi. Yo, ayo Kak, durasi Kak. Lu dadang tuh. Sakadung. Yo,
Ayo. Pak mau. Anjan. Keteknya Indonesia. Lagi ki pawang disiksa karo jarane.